Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan katentreman karahayan kasantosan tansah kasalira kajiwa dumateng panjenengan sedaya. Sagunging para pinisepuh, para sesepuh, para tamu kagung miwah putri sedayanipun. Kawula nuwun kunjuk sagunging para pinisepuh, para sesepuh, minggahipun para aji sepuh ingkang satu kinabekten, para tamu kakung miwah putri ingkang winantuing pakurmatan. Saderengipun monggo tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kula panjenengan bilih ing wekdal saat menika kula panjenengan sami saged makempal silaturahim ing mriki inggih wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sunarto ing mriki kanthi wilujeng boten wonten rubeda setunggal menapa inggih ing saperlu hangestreni wontenipun adicara pahargyan ngunduh mantu ingkang kawengku saking panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki. Kula nyuwun pangapunten saderengipun inggih awit kumawantun sumela atur wonten ngarsa panjenengan hangadeg wonten sak tengah-tengahing adicara pahargyan menika inggih awit nuhuni panyuwun saking panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki karana panjenenganipun boten saged matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kula ing mriki ingkang kajibah saking panjenenganipun kekalih saestu nyuwun pangapunten saderengipun ing mbok bilih anggen kawula matur ing mangkih kathah kekirangan saha keklentuanipun tumanduk panjenengan sedaya. Ing mriki panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ngaturaken kawilujengan menggah rawuh panjenengan sedaya saha panjenenganipun tansah ngaturaken agenging panuwun inggih awit panjenengan sampun kersa hanglonggaraken wekdal penggalian inggih ing saperlu hangestreni wontenipun adicara pahargyan ngunduh mantu ingkang kawengku saking panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki. Inggih awit saking kerawuhan panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki tansah ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Ing mriki panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ngaturaken wilujeng malih kunjuk panjenenganipun Bapa Suwanto dalah Ibu sakutrah kulawarga. Panjenenganipun tansah ngaturaken agenging panuwun karana panjenengan sampun kersa hanglarapaken anak mas kekalih inggih pun Bagus Rian Eko Santoso kalian Kusumaning Ayu inggih pun Wulan Ambarwati ingkang supados kaboyong ing mriki inggih wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sunarto wonten ing Dukuh Kalijeruk RT Gangsal RW kalih Desa Ngargorjo Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Saestu inggih awit saking kerawuhan panjenengan Bapa Suwanto sekalian Ibu sakutrah kulawarga panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu tansah ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Sesepuh pinisepuh para tamu kakung miwah putri bilih wigatos ing adicara pahargyan ing wekdal saat menika panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu sampun kalampahan netepi darmaning asepuh mahargya Risangatmaja kakungipun inggih pun Bagus Rian Eko Santoso ingkang sampun kalampahan hanjatu pun Roro Wulan Ambarwati inggih putra saking panjenenganipun Bapa Suwanto Ibu Lestari ingkang pidalem wonten ing Dukuh Menjing RT kalih RW setunggal Desa Pandian Ngemplak Boyolali ugi.
Bilih wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Suwanto wonten ing Pandhian, anak mas kekalih sampun kapahargya kawini sudo kalian panjenenganipun Bapa Suwanto sekalian Ibu ing rikalenggahan saat menika anak mas kekalih kaboyong ing mriki inggih wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sunarto ingkang pidalem wonten ing Dukuh Kalijeruk Desa Ngargorjo Kecamatan Ngemplak ing mriki ingkang supados kasuwunaken donga pamuji dumateng panjenenganipun para pinisepuh para sesepuh sedayanipun. Bilih panjenenganipun anak mas kekalih inggih menika pun Bagus Rian Eko Santoso kalian Roro Wulan Ambarwati menika sampun dados jodoh ingkang sejati ingkang supados kaseksenan kalian panjenengan sedaya. Bilih lampahipun ijab saha kabul wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Suwanto wonten ing Desa Pandhian Kecamatan Ngemplak sampun kalampan kanthi wilujeng widodo nir ing sambikala inggih awit pamuji saking panjenenganipun para pinisepuh para sesepuh sedayanipun. Sepindah malih bilih anak mas kekalih ing mriki kaboyong kalian panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki ingkang supados kasuwunaken donga pamuji dumateng panjenengan sedaya mugi anak mas kekalih ing tembe sageta amangun bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Karana jejodohanipun anak mas kekalih kala wau sampun sah miturut satataning agami saha negari, mugi anggenipun jejodohan tansah manggiya kabegjan saha kawilujengan lan ing tembe sageta hanarik jalaraning rejeki ingkang sak kelangkung ageng satemah sageta migunanana tumrap gesang bebrayanipun ing tembe ngantos dumugi sak akhir-akhiripun. Datan katalompen panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki saestu nyuwun pandonga panjenengan sedaya mugi anak mas kekalih enggalo pikantuk wahyuning ilahi ingkang arupi momongan. Sesepuh pinisepuh para tamu kakung wah putri ing mriki panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu tansah ngaturaken agenging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring bebantu ingkang awujud menapa kemawon ingkang sedaya kala wau katujokaken anggenipun ngawontenaken adicara pahargyan ing wekdal saat menika. Sedaya kesaenan panjenengan kalian panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu namung pun pasrahaken wonten ngayunanipun Allah Ta'ala mugi kesaenan panjenengan enggalo pikantuk piwales ingkang sak trep kalian kesaenan panjenengan sedaya. Ing mriki panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu saestu nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya ing mbok bilih anggenipun ngawontenaken adicara menika boten saged ndamel bingaing penggalih panjenengan sedaya inggih awit saking kawontenan saestu lumantar kula panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya sanadyanto tebih saderengipun ngawontenaken adicara pahargyan menika panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu sampun nyuwun rerigen kalian para kadang tangga tepalih sanak sederek wonten ing Dukuh Kalijeruk Desa Ngargorjo menika ananging panjenenganipun nglengganani bilih lampahipun adicara menika tebih saking kasampurnan satemah
ndamel kuciwa penggalih panjenengan sedaya saestu lumantar kula panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Ugi mbok bilih kala wau panjenenganipun Bapa Sunarto anggenipun tangkep asta kalian panjenengan sedaya saha sedaya para among tamu anggenipun tangkep asta boten saged waratin setunggal mbaka setunggal inggih awit saking kawontenan mugi panjenengan kersa paring pangapunten dumateng panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki. Seru panyuwun saking panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu ing mriki mugi panjenengan kersa hangestreni wontenipun adicara pahargyan ngunduh mantu ingkang kawengku saking panjenenganipun kekalih ngantos dumugi paripurna ing mangkih sinambi hamidhangetaken menggah godhekipun campur sari ingkang sampun lumadi wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mekaten anggen kawula matur kathah kekirangan saha keklentuanipun tumanduk panjenengan sedaya kula tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi